Dik Melani. Sampeyan iki aja ndelokno untuku, aku dadi ora konsen. Wong ape tak kenal ndelok untuku wis melok. Santai. Niki nun sewu ngastomik mike ngastomik. Ah, tahu. Putra daerah jo gitu. Putra daerah nuwun sewu asmane sinten? Nggih, nderek tepang kula Ragil, Pak. Oh, Pol Ragil. Ragil sinten? Ragilia Freddy Hapsari. Ragilia Freddy Hapsari. Sinden saiki. Dalemipun Sugih Waras. Sugih Waras. Sekolah kelas pinten? Ragil. Sekawan welas. Oh. Sekolahmu kok akeh men to, Nduk? 14 berarti SMA. SMU. SMU ya karepmu. Aku ora tau sekolah ra mudeng. Sugih Waras. Oh sing winginane ketemu ning ketoprak. Kok 14 iki berarti SMA kelas piro? Nggih, kelas 4. Kok nganti akeh men klase? Sampun lulus, Bapak. Oh, lulus. Meh kuliah. Nggih. Oh, lah ngono. Ah, kene. Jajali kene. Sinden-sinden iki ora gelem seragam mbek aku ora apa-apa awakmu sing penting seragam. Ini. Seragamnya karo kowe aja. Ini, Nduk. Peyuh. Sekejap, keringgingan. Oh, Iya. keringingan. Yo alah mulane latihan nggih. Wong sinden Putrane ibu sinten? Bu Bogeng. Bu Busok. Bogeng. Sapa Jo? Ibumu kok jenenge angel men to kowe. jenengmu Dewi, ibumu singkat tapi mumet ngono lho. Bogeng. Bogeng. Nggih. Iya, wah geng. Anak Bogeng asmane yo asline asmane sapa mosok bubugeng kan yo ora. ya asmane Jarminem. Oh, Bu Jarminem. ah ngono ku. Nggih. Jeneng sinden ya apik Ngatira. Jarminem. Jeneng sinden nek sapa mu awakmu ya? Ragil. Ragil. Nggih, nek ngoten Hapsari mawon. Iya, Hapsari. Nggih. Wah, iki bakal Sari. iki bakal angger wong nganggo iki. Nganggo piye? Lah kendel, bocah kendel. Weh. Ya, harta karungan iki. Karep karun. Harta karun. Pak Lurah rawuh mboten? Rawuh. Sugeng dalu Pak Lurah. Sing ndi? Lurah mriki niku masalahe nggih saking makmure niku rata-rata do cempluk-cempluk ngoten Bapak. Ngoten nggih. Nggih mergo ayem-ayem ikhlas lila legawa, pikire gak patek pusing. Apa-apa diseranani. Oh. Nek nduk Didhisike nembang napa mengke nggih enten Dik Pak Diah Ayu Pak Pratama. Lurah ben pirsa. Nah. Nembang apa? Jajal Pak Lurah ngersake tembang napa, Bapak? Ya. Ayo ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Wanita apa payu 100. Ayo. Nggih. Ayo. Pak Lurah, Badhe ngersake badhe ngersake tembang napa? tembang napa? Sing penting kula saged. Sing penting kula saged. Mbokmu apa ya guyunan ngono to, Nduk? Ibuke mirsani ibuke. Nggih, Teng pundi? teng live. Oh, teng live. Oh, iya. Kok guyunan bocah iki Bakale aja. apik saiki. Amin. Ya. Ape nembang apa, Nduk? Napa nggih? Lah apa? Aja aku mbejak mikir aku malah. Awakmu isone apa? Lestari. Oh, Lestari. Oh, alah. Oh, gending-gending ngono ku dereng nggih. Sampun. Apa. Oh, ninggal Katresnan. Iya. Wis padha. Lagi cocok niki. Iya, rapi cocok ya. Iki lho lulus SMA sing kaya cah cilik. Ono sing cah SD wis kaya wong tuwek bareng ya. Gitu. Enten wong ning jero wetenge 12 taun kok. Iya. Oh, metu ya wis tuwek. Lagune napa, Nduk, niki mau? Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Kalau ditampilke putra daerah sik Jo wis Ya. ngantuk. Nggih, selak bubuk. Coba, bu kok saking digarap langgam napa dangdut, Nduk? Ku nek kleru. Langgam. Madam Riel. Langgam terus dindangdutke. Nggih. Oh iya. Kene anake Mbak Bugeng ini. Bugeng ketok. Buke aku nyinden, buke ngono ya. Nggih. Alah. Buke aku nyinden, buke ngono. Sampun ngertos. Piye Jo? Perasaanmu piye Jo? Gen kono.
Kok gen ngono kuwi. Oh, kandhani ya. Ayo. Nganggo bawa apa langsung? Langsung mawon. Iya, aku percaya mbokmu seneng ayo langsungan kok. Langsung buka saking Mas Doyik rumiyin nggih. Ah, ya. Alhamdulillah Pak Kaji Doyik tindak. Ngono. Ngono ki urupke terus ayi anggere limbuhan pokoke on ngono aja anggere lagu lagi dicethekke on. Ya ora kan wis murup kok. Ajal saiki matur, Mas Kaji Doyik monggo. Ngene ya, ayo. Sing urgent sing Ayo urgent. sing urgent ya lho. Sinten? Iki Mas Kaji Doyik. Mas pundi? Alah, iki lho. Ya kae Mas Kaji Doyik. Mas Kaji Doyik. Monggo. Monggo. Mas Doyik jos. Ngene karo idone ya. Jus cuh. Bocah kok manute ngene. Kowe sampe nek wis gedhe aja manutan ngene lho, Nduk. Ora karu-karuan kowe engko malah. Bocah kok ketoke ra wedi belas ngene. Masyaallah. Piye rasane, Jo? Aku seneng mboke karepku. Oh alah. Alah yo. Ayo Mas. Ayo, Mbak Buke. Ninggal katresnan Mas. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa suwun rina lan wengi muga-muga Gusti dijabahi sok kepangan wong bali bisa karo dirungokke swarane kendang karo larase gitu. Ya, latihan pinter nggih. Santai. Ambekan sik nggih, ambekan. Piye mau nek gandeng piye mau nek gandeng. Monggo kowe seneng? Mboke. Yo alah mancing mboke yo kenek anake. Ngene iki didol yo ora kenek yo. Ya ora apa-apa enak. Ayo. Aja lali pawelengku uga mono kamas janji-janjimu aku kang setya satuku Melani melu apa ya? Berempat.
Makasih. Wah, putra daerah keren ya Waigit. Nggih, engko ya isih ana Dik Diah Ayu Pratama tapi iki nyuwun